utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu sak ngertos kula lho ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka negara Ngastina niku ora ketaman pegebluk mongko kudune pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine ning kok tiba teng negara Ndarawati mongko Ndarawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna mongko Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro siji Prabu Sri Bathara Rama angka loro Prabu Sri Bathara Kresna apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya, Bagong. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Iya, Bagong. Lah saniki pertanyaannya kuwi apa? Oh iya iki wayang ndeng lali aku. Aku kaya ning balik RK e, Truk. Balik RK ora ana wis ilang suwe kok. Pedukuhan. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ha iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngoten.